Wih, Don. Mas Galang to iki? Iya. Piye kabare, Mas? Alhamdulillah sehat, Don. Ya anakmu iki? Iya, Mas, iki anakku loro saiki, Mas. Minggu ngarep anakku nambah neh loro. Lah anakmu ndi, Mas? Ah, boro-boro anak to Don, bojo ora duwe kok. Kowe iki piye to, Mas? Kok urung duwe bojo iki to, Mas? Mas wong anakku ki lho, Mas, loro mbarep kabeh. Mosok sampean urung duwe to, Mas? Patah hati terus ngene malah. Piye to carane gen aku ki entuk wong wedok sing ora marake patah hati lho. Lah iki wis sing ngomong, lah bojomu ndi? Bojoku ki ning Taiwan, Mas, sing siji ning Hong Kong. Oh. Lek rabi yo, Mas. Rabi kuwi buka dalan rezeki. Kowe ning omah kuwi lho, Mas. Rezeki iso teko dhewe, Mas. Rezeki teko dhewe iki saka ngendi? Teko dhewe sekolah ngirimi bojoku, Mas. Ngono ya, Don. Berarti misalnya aku ket wingi rakekan patah hati ngono, mungkin aku saiki wis jemput anakku sing magister. Kandhani yo, Mas, patah hati itu hanya membuatmu telat untuk bereproduksi. Yo wis yo, Mas yo, tak metuk bojoku sik siji. Ayo Dek ya metuk Ibu. Wah, ya bener omongane Doni ya. Patah hati rasane lagi wingi kowe janji ngucap janji rasane keloro-loro nandang loro mbok tulung ngerti ya.